sing jenenge diarani Kakang Kawah Adi Hari-Hari. Niku estu kagungan. Niku mangke saged ditangkleti napa mawon nggih saged. Dikan ngreksa menapa sekedap napa niku ingkang diwastani sedulur sejati. Nggih. Lah niku sedaya nek diamati Bapak Kakang Kawah Adi Hari-Hari sedaya jangkepe niku 146 perangan. Aken maling ya, Mbah? Nggih, matur suwun monggo. Sejatose tiang gesang niku nek menurut miturut Mbah Gareng niku didamel kalih Gusti Allah. Didamel kalih pangeran niku digengken nopo asline nek menurut tiang Jawi niku? Oh, ngaten. Rikala bibit saged dietang entene setunggal. Saking silsilah dhuwur mrikolah. Nek wulan suro kula wani ngaturaken gandeng wedale mboten suro. Pangapunten sedulur. Nggih, nggih. Kula mboten wonten nek suro siap. Lah niku kula cuplik nek Bapak Indra maturi tiyang urip utawa tiang gesang dikengken menopo. Tiang urip utawi tiang gesang sedaya nek dipun raos urip niku sing digoleki garis miring ora ana liya neraka. Pripun niku maksude? Maksude neraka tiang sing gadhahi kewenangan utawa sing gadhahi hak sing boten hake dipun pundhut utawi dipun suwun. Terus tiyang urip sing kathah niku boten nrimo tegese akeh kurang akeh. Kayaku mok 1000, nek 1200, 1200 keturutan 1500. Dos niku boten enten gates. Nggih. Utawa singgeke. Leres, leres. Panyuwunan mula yang urip niki, urip teng alam donya niki sedaya niku nek pemanggih kula nek mboten saged nyadari urip teng jero neraka. Mula nek saged yang urip, urip niki dinggih seneng. Dinggih perseduluran sing rukun antarane urip do urip sepodo kawula dasih. Ngaten nek tiyang urip. Aja sok akeh murkane keterak kahanan alam sosialisme tetep mboten wonten obate. Nggih, nggih. Obat menika Pak sing kathah. Ngapunten sedulur. Mboten saged mampah utawa mboten saged mantun sekawit ngkerdem utawa nahan nek pun telas kumat malih. Lah niki wedal mangke didukulke kados panjenengan nek tanglet niku era-eran urip wau mangke saged pinanggih tapi enten lampahane telung dina telung bengi. Nggih. Ora mangan, ora ngombe ning jero kamar mbok teng daleme panjenengan kiyambak kula aturi mangke saged kepanggih. Nggih, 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 nggih. Berarti zaman sosialisme niki menawi tiyang tindak napa tumindak murka ngoten walese langkung cepet ngoten Mbah Gareng. Nggih. Benten kalih riyin. Nek riyin zaman sosialisme kapitalisme riyin.
Sak niki pun sosialisme. Sosialisme niki mboten onten pitukone utawa mboten enten tanggule. Pun alam. Nggih. Sing ngasta alam. Nek riyen sing ngasta niku tiyang. Salah iso bener, bener iso salah. Nek sosialisme bapak mboten iso. Tetep ditindaki kalih alam. Nek jaman rumiyin namine pagebluk mboten iso mari niki. Niki berarti kados corona niki tasik dangu ketingali nggih Mbah miturut panjenengan. Nek corona niku diarani saged ngantos dangu ning nek pemanggih kula mboten. Nagih sabdo Palenaya Genggong ajeng kepanggih kalih Brawijaya. Sing teng Gunung Lawu. Nggih. Mangke nek kepanggih gunung niku saged pekrok. Oh, ngoten. Nggih. Tapi wedale mboten sak menika nek peperangan pun gede sangat. Nggih. Lajeng ngeten, Mbah. Biasane nek tiang-tiang Jawi niku ingkang dados rembakan niku babakan rasa sejati, sejatining rasa. Lah niku pripun Mbah maksudipun, Mbah? Rasa sejati nggih. Jenengan kedah enten tandha utawa enten rasa nek tiang Jawa jenenge Pralam Pito. Pralam Pito nggih. Kula cuplik. Sasmito ngoten nggih. Sasmito saged. Pralam Pito saged. Rasa sejati wae nggih. Nggih. Kok bapak upama nggih. Ndelalah wonten mripate sing tengen. Mbah iku keduten. Nggih. Mbah iku piye? Tanda-tanda bapak wonten keluarga mriku ajeng kepanggihan musibah. Duka bab masalah nopo. Nggih. Upama wonten kiwa, bapak menika badhe wonten nek jaman riyen digunem tangga teparo. Kula cuplik kalih. Nggih. Mula manjinge netra kiwa kalantengan nek pun dilampahi kados aturi bapak dalemipun wonten kuban wau mboten ngantos ketutupan pedhut peteng lelimengan kesorot Candra Kartika sing manjing wonten netrone bapak kiwa kalantengan mboten enten sing kuat nanggulangi tetep tembus pun kula aturake kala wau dalemipun bapak nggih. Nggih. Tapi syarat utawa lampane sing kula lampahi. Nggih. Mboten kula ngarempit, mboten kula indit. Nek bapak pun nglampahi bungah sing tanpa upama kula wangsuli malih. Nggih, Mbah. Terus sing sejatine rasa wau napa, Mbah? Rasa niku manggone pamelengan. Utawa ning utawa cahaya sing contone teng dadane bapak. Mula bapak rumiyin weton utawa laire dina. Dinane napa wae? Gadah silsilan keturunan saking talak keturunan. Mula nek ngendikan bapak ati-ati. Aja sok nek guyon kena, pari kena, tapi nek omong sing wigati ampun nganti. Niku saged dipun sinaoni. Nggih. Terus trose ten gene badane menungso niku kok enten sedulure niku leres napa mboten, Mbah Gareng? Wonten sedulur sekawan napa toh pripun? Nggih. Nek sedulur niku sak derengipun lahir ibu nalika mbobot nggih wonten kandungan badhe lahir
sak derenge lahir sedulure niku sampun lahir rumiyin nggih sak jerone 10 dino mengko. Sing jenenge diarani Kakang Kawah Adi Hari-Hari. Niku estu kagungan. Niku mangke saged ditangkleti napa mawon nggih saged. Dikan ngrekso menapa sekedap bah. Napa niku ingkang diwastani sedulur sejati? Nggih. Lah niku sedaya nek diamati Bapak. Kakang Kawah Adi Hari-Hari sedaya jangkepe niku 146 perangan. Nak pun ngepiyarke niku paribasane nggih mboten jarine mboten enek sing ketutupan. Hijab pun kebuka sedanten nggih. Sampun cuman lampahe. Aja ngantek adigang adigung andap asor. Lah menawi mekaten sejatosipun tiang gesang niku lak janjane merguru kali seduri piyambak pun cekap boten usah merguru ten dukun pundi-pundi no mbak boten usah panjenengan kulaturi tenggalame piyambak monggo tengkamare tapi kulo aturi wedale telung dino telung bengi kulo sanggup boten dalem lah. Wonten nggih, Bang. Nggih, kok teng mriki mungkin kok rak dukun. Kula mboten dukun, nggih mboten tiyang pinter. Kula kecilik mpun nglampahi. Niku sedulur gaib nggih, Mbah. Mboten gaib. Saged dinyatakaken. Saged. Contone bapak daleme wau. Ora mboten gaib, Mbah. Nggih, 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 nggih. Mboten jarene utawa Mas Indra mau? Mas gagal. Nggih, aja sepaneng karo guyon Bapak, gen gaul. Mas gagal. Aja sepaneng. Monggo, siap mawon. Nggih, nggih, nggih. Mbah, nek pitung Jawa lho nggih. Nggih. Niki kok terusé kelahiran ngoten niku gadah karakter masing-masing, Mbah. Misale, nggih. Weton Kliwon niku biasane ngeten-ngeten-ngeten. Wage niku ngeten-ngeten-ngeten, Pahing ngeten-ngeten-ngeten niku leres apa mboten, Mbah? Wonten. Pripun, Mbah? Cobi diwedhar, Mbah. Nggih. Contone kula butuh pasarane nggih. Nggih. Legi. Legi niku manggone etan putih rupane. Heeh. Niku bagus tingkah laku utawa bubudene. Heeh. Mm-hmm. Ora seneng melek darbe elian apa wae. Sing manggon kidul Pahing. Rupane ireng. Senengane kuwi nggawe kesalahan utawa seneng wae wong. Nah, salah nggih sing digoleki. Nggih, sekedap nggih. Misale mase niki Pahing nggih, misale Pahing pasarane nggih. Lah terus ternyata Pahing niku sifate ngeten-ngeten-ngeten mboten sae. Ngoten niku lak tasik saged diwiradati to Mbah menawi pengen berubah langkung sae. Ngoten saged napa mboten? Nek menika kantun kendali utawi penggalih teng pikirane. Nek saged metung utawa saged mbelajari ilmu Jawa saged. Oh nggih nggih nggih. Contone kula wingi nggih pun kula lampahi demo teng Kapolsek pun clear nek pernyataan niku nek kula terusno sing bersangkutan to sing bermasalah mboten ngarah tetap diciduk kalih aturan negara. Tapi kula jejere urip sing kula nggih panutan legi sing manggone tan putih rupane. Alus utawa wedi bubudene. Nggih.
nek sing manggon kulon jenenge pon, sing kidul mayreng sing kulon. Sing kulon iku rupane kuning, senengane uga ana liyane, mok wong wedok ayu. Contone Pak Eni kok wau, Mas Eni kok wau, niku nyata. Mboten kok jarene.